diwastani Kyai Janur Kusumo kang rumeksa kang jaga keris iki. Aku lenggah awit saka kersane Gusti, aku lenggah ana sakjroning keris iki. Dene aku lenggah kaparingan purba wasesa, kaparingan kekuatan. Sok sapa kang kagungan keris iki, sok sapa kang rumeksa keris iki kang spesial. Bakal kukuh bakuh kuat. Apa panyune, apa kersane, apa dongane bakal bisa kinabul ana ngersane Gusti. Uga aku lenggah kaparingan panguwasa iso ngukuhke kang rumeksa pusaka iki kawicaksanan, uga ngukuhke kawibawan. Sok sapa sing rumeksa keris iki bakal duwe kawibawan, bakal duwe kawicaksanan kang aku diajeni para pawongan, diajeni para sedulur, uga bakal iso nggawa prabowo kang gedhe lan ya kuwi kekuatan uga garis sakjroning keris iki kang paring purba wasesa. Aku bakal dederek marang pawongan kang iso njaga keris iki. Aku ora duwe penyuwun apa-apa ya mung dirumeksa sing becik lan apik. Aku lenggah awit saka iji wayang Gusti.